Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Asya ni wa daraji, atwata yaji harata alami. Ya uha neng alam dunya iku ora suwe yen ti umpamane amung mampir ngombe. Monggo padha emo marang pangerane Gusti neng alam donya kudu eling lan waspada marang perintahe lan uga larangane. Dijaga iman takwane nalika ana donyane iku pancen dalan supaya neng akhirat bisa munggah swarga. Neng alam dunya iku ora suwe yen diumpamake amung mampir ngombe. Monggo padha emo marang pangerane Gusti Allah. Urip neng alam donya kudu eling lan waspada marang perintahe lan uga larangane. Dijaga iman takwane nalika ana donyane iku pancen dalan supaya neng akhirat bisa munggah swarga.